Iki mari tol Haka pengen lewat kene rek ya. Iku lho. Ana drum-drum iki aja lali. Ora mrene wis. Mari mrene iki sampean ngiri rek. Ngawire wis. Wah, ngiri iki. Wah, terus kau wenceng iku wis. Iki pengen nganan rek, nganan ya. Oke. Iki pengen ngiri rek ya. Sret ngiri. Iki pengen nganan rek, ngawanan. Oh, nomor Masjid Darussalam. Telaga Harum ngawanan. Mari nganan terus iku mau ngiri terus nganan iki wis ngetutno dalan. Wis ngetutno dalan iki tok wis. Dalan gedhe iki tok wis. Mari ngono ngiri rek. Ngene Indomaret iki ya, ngiri. Iki wis ada masjid iku rek ya. Sampeyan sih ngetutno dalan ae wis. Tawarus ya. Kono dalan, mari masjid iku mau lurus tok ae kau wenceng. Kono dalan iku wis. Iki sih kenceng maneh sih an. Kau wenceng iku sampai selamat datang. Opo iki? Penatar Sewu, desa Penatar Sewu. Kan belok kanan wis. Ono dalan mari ono belok kiri. Ono belok kanan rek, belok kanan. Oh. Ono belok kiri. Lanjut belok kanan. Oh. Tau macam to wis terus. Iki pengen belok kanan wis. Ngetutno dalan iku wis kau wenceng. Belok kiri rek, ya belok kiri lho. Belok kiri wis. Ah, wis. Jembatan iki kau wenceng wis. Kan iki sampean Joko nganan rek. Iya, nganan. Nganan mari ono ngiri. Kenceng tok iki wis. Lurus tok iki wis. Kau kenceng tok iki ya. Dalane koyo ngene wis, hati-hati. Alon-alon ae. Aman. Iki pengen ngiri rek, lho, ngiri. Itu to dalan iki wis. Pavingane anyar iki. Mari pavingan iku mau nganan rek. Nganan iki lho ya. Oh, iku lho metu kono. Ini jembatan iki lewati pengen nganan rek. Nganan wis. Kenceng iki wis. Dalan wis. Ini pengen belok kiri rek. Belok kiri. Wow, kono dalan iki wis. Dalane kaya iki ya. Wis. Iki belok kanan rek. Wah, iki belok kanan wis. Iki ngetutno wis. Tambah tok ya niki ya. Tuku amunisi, kentekan amunisi. Lanjut maneh mari ngene sih tenang. Oh, borek iki rek armadai kentekan bensin. Gas maneh wis. Nemuni iki rek. Oh, iki. Kupen nganan iku lho ya, ngetutno iku wis nganan. Wis ngetutno dalan iki tok wis.
Ya, kau harus kenceng wis. Pertigaan iki kau kenceng ae. Aja mrono mrene rek ya. Wis ngono dalan iki wis. Rek, nah, teman iki mau tembus kene. Oh. Oh, mrono. Mrene wis. Kiri. No, pertigaan iki rek ya. Panjekuk nganan. Oh. Iki wis. Kanan, ngetutno pavingan tok wis, ngetutno pavingan tok. Nah, iki wis. Oh. Ngetutno dalan pavingan tok wis. Mari ngono ngeri rek. Mentok jembatan iki wis. Itu rek ya. Oh. Iko wanceng tok wis ya, ngetutno dalan iki wis. Kerancer iki lho rek. Sret nah, ngono wis. Dalan iki wis. Dalane koyo ngene ya, tutuk kene wis. Ngetutno dalan mrono rek ya. Oh, mrono iki lho. Sepedaan iki mrono. Nah, ya. Belok kanan. Kanan, mari ngono belok kiri. Mari ngono ana geladak nyebrang wis. Oh, mancing lho ya. Nyebrang iki wis. Nah, iki sampean pertigaan iki terus man kanan mrono rek. Oh. Wis, terus wis. Oh. Setutuk nggone wisan rek ya. Parkir ono ngene, Bos. Ya. Pastikan parkir aman. Kunciin wis, ya. Spot iku wis. Mburine gubuk iku wis ana wit-witan iku lho. Mburine gubuk iki ana witan ya iku wis lewat kene rek. Oh, aduh. Mrene mlaku. Oh, lewat dalan iki, mrono wis. Ku spot rek ya. Oke.